Bimbing barang. Tapi nuwun sewu acara iki luar biasa nggih. Luar biasa, meriah. Mbak Eka karo Mas Purnari. Purnari yo. Balik ke Taiwan ngadate tasyakuran nanggap reok dalam rangka peresmian sakruk menika lagi. Kowe aja lawan, Purnari wong Jombang. Dia iki dukun watu. Ojo karepmu dhewe. Kuwi mulo-mulo. Ojo karepmu dhewe. Reokan Geden menika sudah terbukti sosiale mempelai berjuang kuwi sangat baik. Nyatane kanca-kanca saka perantauan teng Taiwan nggih melu ngregenge swasana reokan ing sonten menika. Lha iki angel nggih gawe acara reok ngene iki ya kelasé paling endak ya camat lah. Gatel ya 11. Dadak papat. Ganongane dirolupatmo. Kowe iki nek dijak omong. Kowe iki tak jak omong iki lho.
Thank you.
Lah kok kowe iki mbok lancang men. Mikir mikir. Berarti maju seperti yang Jawa soalnya atau maju bu berarti maju Lah kowe iki kok lancang Kacanya apa? lah wong wis tak dipukne loro iki sitok edeng Radel. lah kok adil ki apane Ini dibayari sosis abad. dibayari apane Lah terus. aku lek tumun manten sik siji iki kok manten jajan iki iku yo mbok sitok Wong adol, ora karo kene iki karo ada sini sini Taipei. kowe iki kok ora Taipei Taipei iki bawa kape ya. Weh, iya pecah terus nyamar nyambut gawe sing apik lah kok kowe nganu diko saus ki nyak anu sosis ki nyak aku lupa itu. Halo lupa yo iki sitok Ora. Aku kalau makan sosis Indonesia itu ayammu bikin barang tapi nuwun sewu acara iki kan luar biasa nggih luar biasa meriah. Mbak Eka karo Mas Purnari Ulari kok. balik ke Taiwan ngadakne tasyakuran nanggap reok dalam rangka persediaan sakruk menika lagi Kowe aja kawan, ponane wong Jombang. Dia iki dukun watu. kowe aja karemu dhewe kok dukun aku sithik iki Terus, Purnari sembalak oh pembalap. pembalap Pembalapnya ono kok. tekone udan kuwi insyaallah pertanda bahwasannya acaranipun Mas Purnari kali Mbak Eka menika diijabahi marang Gusti Allah Pangeran. Weh, Tapi mbok yang nggih pengiring-iring mbok ngandani sithik. anu Mbak Eka kowe nang kleru Mas Ponari sak omongé. Oleh udan ngene iki tak koyo nyepakne uyah. Uyah bosok kan. Karemu dibikin nerang ngono to. Kayak nerang. Lah apa ya cukup uyah tok. Yo tahu tempe. Lah kuwi dingin enake udan ngomong karo iki jebret. Nyambut gawe dhisik sing tenanan. Lan mancing kowe ora pati. Iki anak sok bikin. Prongos to. Bayangmu lho. Aku wis cek. Ora aku Oke. Bagaimana kok marani Pertamina ini apa? Aku jaluk banyu wae. Pas kowe njaluk banyu kene to. Banyu ning ndi? Utuh. Kuwi sesek kuwi kok. Terus meru. Tak seneni sisan kowe kono di taman bocah cilik-cilik. Kaya ora. Payah dulu. Kaya.
Lah wong masyarakat wis tepuk tangan support kowe. Pemanasan. Ya kok. Pemanasan tuh ngono kaya robot tentean batu. Oke dhewe. Ya sing apik kok. Ayo kok iya. Dek, mana? Ojo gur pamet bilang ya. Ayo. Nah, ning kene iki ya antri. Antri iki. Antri bintik. Tepuk tangan lho, Bu. Lah kok tepuk tangan ki nyapa? Peh dulurmu ngono. Peh dulurmu ngono. Wis tau aku. Wong kowe iki reokan ngene iki aku pegel kok ngejak dulur ki nyapa. Apa? Wis iki mbokmu melu. Ya. Pak Lekmu melu. Oke. Terus iso ki ari-arimu ki yo melu. Iki mulo do ari-ariku. Coba. Sing nggone wong laku. Suwe. Ini pola sing apik. Sing kene Pak Mboke sing ngono bedakane. Pak. Ya matamu. Iki ngono suarane iki. Kowe iki ning endi ngono apa dulurmu enek? Aku tak padang ketika aku satu kok sing ngono. Tak delok sama untu. Lah nyapa ngono? Tak ngono.
ki beda-beda nggih. Jenenge ciri khas menungso ki beda-beda. Kodrate ya beda-beda. Iku lek gerok rada darah oke. Nyapa ta wong yo ketutup nyapa to. Kok cilik pisan. Ada kumpul. Menika lho dibahas Mas Bonawi. Nyapa? Kalau Mbak Eka ki lho jono. Wong rapi ya. Lah iya rabi tasakuran kok diketokne masyarakat ki ben ro ki acarane apa. Oh, kene kok meneng lho matenan. Maksudnya ngene lho nggih, Mbak Eka karo Mas Punari ki nanggap reok rene ki dalam rangka apa? Dalam acara reokan pergo duit. Ora ada duit gosok. Bocah ki kok anyel to. Maksudnya ki nekake aku karo kowe wong loro. Terus kanca-kanca satria muda sembodo iki teko kene iki lho acara apa? Reokan. Iki bukit. Kok alam Mbak Eka kok nangkap-nangkap kok gojlok. Bangke to. Lah iki kowe iki ora nggo ngejak mbokmu, ora ngejak pakmu, ora ngejak gendakmu, ora ngejak ali-alimu. Lah iki kakangmu menika alhamdulillah bukit terus iki ora adiku. Mas Ponari ngono-ngono aturi gimana ngono. Ngono kan balik nyapa Mantane kok bisik. ya ora ngono kuwi iki tandane iki mesra ingin didekat sang suami terus Pancitane. nyapa Pak bukuan. nyapa Yo tresno ngono. Katanya bendem. amin ya Allah ora iki blok teko wong ngene ngono weke ngincim aja sampe gojlok iki sampean to Bu lah iki anakmu dhewe manten ki nek serasi ngene iki meseme duwe gisul sitok-sitok nangis Loro. Iki jadi loro. gisul Iki loro. heeh Boku. kira Papat. Allah. kuwi mulo-mulo aja karepmu dhewe reokan geden menika sudah terbukti sosiale mempelai berdua kuwi sangat baik nyatane kanca-kanca saka perantauan teng Taiwan nggih melu ngregenge swasana reokan ing sonten menika lha iki angel nggih gawe acara reok iki ya kelasé paling endak ya camat lah gatel ya 11 dadak papat ganongane jiro lupatmu lu iki nek dijak omong kowe iki tak jak omong iki lho Omong dhewe. aku ki omong karo kowe lho ya paling endah iso ndongane mugi-mugi teman-teman kekalih dadosan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ayem asale bangun rumah tangga rezekine lancar melimpah enggak diparingi momongan lah kok walang kaya ceret Aku ya pengen dipeluk ngono kuwi lho. iki nyapa to kowe iki nek pengen dipeluk ari-arimu lho Kamu. Kuwi ngono disontek dokter karo pangono. ya paling endah ya iso ngonceki acara sonten menika Apa kacan dokter. Wong manten iki tembunge saka kuno saka wong Jawa ki aja sok golek-golek dhewe ning ono salahe. Ben hubungane rumah tentrem ayem sampai besok. iya ngono Mereka kalau Mas Ponari ini termasuk pasangan istimewa. istimewa Berjuang bersama dari nol mengikuti balik reokan menghibur masyarakat yo ora lali karo tariane. oh iya bener tadi duwe rezeki ora kok dipendem dhewe dienggo dhewe ning ya dibagek-bagek mati Wong loro iki enek bakat apa karakter. Iki pembalap sing iki pemborosan. lah kok kowe iso ngono kuwi lho kowe jenenge pembalap kuwi identik dengan motor yang boros mergone kuwi lak playune banter to Lah kok tak dudu iki lah ibarat Mas
Mbak Eka. Umpamane ya, kowe Mas Punari, aku Mbak Eka. Sayang. Kuwi lak tumpakanmu SEK. Piye ya? Saka kono. Cepet gocok. Sayang. Lah kok malah untuk kuwi numpak apa? Apa? Kuwi lak apa? Jajal rada ngono. Sayang. Apa sayang? Kesini dong. Wonge berarti kok balapan. Berarti balapan. Sangke batere motor tak wingga. Dua tak. Pisang kas. Berarti bola wis mari. Sayang. Kesini dong. Kentengmu gawe macet-macet ki nyapa? Motore mlebu. Iki kok rene. Senene sisa kowe kok. Ya didongane, paling enggak ning kono kengke lak enek disuguhi jajan. Dadah. Ya dijeki kok. Nek rege kengkel. Kowe yang bisa setelan omong-omong. Jajane bukan hati yo. Enek jadah. Jadah. Jadah iki. Jebelo sajadah. Kowe sak kerja-kerjamu, sak sibuk-sibukmu salat ori-orane. Ya apik lah ya. Oh ya aku ya punya diguguk kok jane lambemu buang. Ayo bayaran pira? Ya ora oleh ngono kuwi. Terus si tongkas ning sandinge jatah keke enek gedang. Gadang. Jadi gegayuan. Jadi bakal padang. Gegayuane pasang lori uga-uga bakal padang. Nek dalan lurus besok gelar rezeki kakek ora lali karo wong tuwa. Ya iya bener. Iki lho. Bocah kuwi kok ojo ngel-ngel. Terus sijine gedang. Ojo ngel-ngel. Lah yo enek rembulan. Utekmu encer. Enek rambulan. Rang. Apa iki? Rasakan satu yang sama lain. Kalau semua kalau itu bukan di sisi, ayo kowe bebarengan bahagia. Muga-muga dadi manten sakine mau Tambah barokah wapi. Wilah si era. Enek Lek sing masalah penari lanjut, kowe kudu nrimo. Iki masalah. Oh ya ngono kuwi lah ketemu to. Oh ya bebe. Gagasan dalam rumah tangga ini semua manajemen kudu diatur sing tetep lurus. Kuwi loro kok kadang. Hei, aku bekas. Ibu Gi. Bareng NG karo Gi. Diatur nyambut gawe sebagai lelaki, awak dhewe sebagai lelaki. Awak dhewe kerja keras, rodo iki piro sepenting kanggo bojo. Oh ya apik lah ya ngono kuwi. Dadi ngabekne wong lanang kuwi tugase kerja keras, didik keluarga. Saking Nan duro bumi pengerti sing apik. Oh iya sesemu ya iki bocah iki. Tonggo-tonggomu lek repot lipo lari. Tak bacok semua. Kok iki harus suwi apa to kok? Apa ket mau aku pegel. Nyapa? Ya bojone. Aku ora cipat apa Cipika-cipiki. tak kira karo iki. Ya nyapa? Malah bapak ibu iman. Mulai masih ngoprok kabeh. Ya ora kok dilak. Nyapa? Ringate anu. Udah, oh gitu.
dikas. Lagi halo. Patang lho. Main batang ini mau masak juga ya. Enak sih tongkas. Apa? Kacang. Kacang. Udah kok jebol. Itu brek. Ini kenal lu jebol. Kacang. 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 Oh, jadi kencangkum. Parah loh. Kalau ini boleh pengen sak puluh anak pada mau pelak aku yang hari itu. Wes pokoknya ngagok wae. Pokoknya. Rai ku loro. Mbak, kangen aku mbak. Gak konsol. Ya selalu oleh rumah tangga setia selalu berpengaruh ya. Ibu yang sehat. Amin. Ibu Fotoku iki nyapa to? Kowe iki ngaku nari iki kok iso. Aku ra seneng aku ngono kuwi. Mas Bonari paling bijaksana. Bijaksana oh nyenengake di dalam hati. Oh, abono. Jeblek semua seneng aku itu. Oke mungkin Sakinah mawaddah warahmah langgeng asale bangun rumah tangga. Gak kayak nulis udah oke apa. Satrio Muda Seboto ini luar biasa. Ngapa? Iya di promo saya itu. Panjai yo nom ganteng-ganteng. Ada naga ini Mas Kento bawa sebagai sebenarnya dong yang Sudah ada sama apa?
Aku ku ora kok perkara apa-apa. Kaya kok viral kuwi lho. Tumono tak tok tak tok tak tok. Itu kau nyampe. Warai. Kowe nonton aku. Ya ya tak tijuk bebas gasu. Lah ku lari aku dhewe wis. Amin. Dipakai. Ya, ini. Dibarengi terus diadrek. Ya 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 nek gini. Apa jaluk tulung Mas e? Ini tak kembali itu dari kene. Mas aku jaluk tulung ngono iki ngono. Tulung apa kelelep apa piye iki? Gotong royong wong ora kuat nek dhewe. Ora ngono ya wong loro.
Hah? Ya.